dikungkum dikunya. Assalamualaikum kanggo semuanya. Ke ning guri ke anak bapak petani Asli. peternak kambing yang pentakone ki ning bapak kin ki. Pak, dika karo sapa? Bapak sapa ki arane ki? Bapak Mamat, Wih, Bapak Mamat ki. Dika ki peternak kambing ya, Pak? peternak kambing. Oh iya iya. Dadi priwen ki keadaane ki pangonane ki kambing ki, wedhus ki dika ki. Pangonane kangelan, pada dipasangi obat, Wadah. disemproti. Suketeku. Sukete. Ada dadi kepriwen kini harapane. Harapannya ya ngarit suket. Oh, kon ngarep kan. Oh, ya kok guys, tak sepil ki. Ku guys, lho ngon wedhus Bapak Mamat kuningon. Eling-eling ga wong kiyengan kana kin wedhus anggo nang tabungan ning. Wedhuse ana pira Bapak Mamat ki kene? Dosa ana 15. Ana 15, ana sing bandute beli. Pandote siji, Oh, loro. loro ku buat pengen metu ya sekalian diomong nang kene. Ya beres. Ah, pengen metu beli. Oh, Ya maksudnya mah. metu. Oh, buat anggur raya agung ta priwen kono? Ora. Are cocok mah. Oh, iya saking jagat lagi paila ya Bapak Mamat ya. Iya. Waduh, ya wis priwen bae lah carane kira bisa mangan ki. Anggo sanggup puasa ora. Oh, anggap modal puasa ya Bapak Mamat. Ya wis ku guys, yang Bapak Mamat peternak kambing. Tuh, pengen Arep adol. anu. Halo Kang Blodong. Adol meri masih cilik. Oh, konon Ya Bapak Mamat. wedhus sing gedhe. Akeh temen ya, wedhus duwe, meri duwe Bapak Mamat ki. Wedhus ana 1000 an mrine. Meri 1000. Aduh, wis meledak bakal gini. Ya bener waya mene gawe mah Bapak Mamat. Waya bulan pira kene siji, loro, telu kan wis panen mana ki? Idulan ki. Ya bener Oh. soten nah didingu ya tuku tukumpane mayempu. Oh, sakine ki ya wis ora apa-apa. Tukumpane. Ya wong kaya mah blenak Iya. dingin Bapak Mamat kabeh gaya ora. Iya. Oh, sing penting mangko oli hasil ora, sing maksimal. Ya wis Bapak Mamat semangat ya. Iya, Bapak Mamat semangat kene. Ya, Kanggo pe. petani kambing ki ya ora. Ya Ya. wis. Semoga Bapak Mamat sehat selalu lah pokoknya. Amin. Ya wis, dikungkum dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Bye bye.